The skyscrapers causing vertigo. The countdown begins in Tokyo. Kelas ini lah kan ini mas ya kan berarti kelas itu lah kelas itu deh kan dua bagian tidur mas. Oh ya aku langsung begini aja mas. Oh nih mas, Oh ya iki aku duwe bacaan lucu banget iki. ya apa ki mas BTW jenengmu siapa? Jenengku Ata ya. Oh ya aku Anino Ya ya salam kenal. kowe kelas piro? Kelas itu deh. Wih berarti sekelas no iki? Iya, iki lucu mas. Kira-kira, gue ada cahanya nggak sih tadi? Oh, ayo video, yuk ambil deh, Bang. Halo. Halo Gimana kita cahanya ya? oh Awak cewek tetap gak murah. ya oleh jenenge doan apa? Jenengku Kira, jenengku Sakira. Oh ya jenengku Anino ya Ku Ata ya. omahmu endi? Omahku Kregan. Omahmu? Omahku neng Cangkringan. Omahmu endi? Aku Sangkari. Oh, omahku Panan Koro. Kowe sik bareng nanti bareng Java kae. Oh. Oh. Kok kowe kenal Java? Nah, kowe kanca TK aku mbiyen. Oh. Kalian ini sekolah kelas apa? Aku pitu deh. Aku pitu deh. Nah, aku ya pitu deh. Ya berarti aja apa juga kan lho. Iya. Ya wis ya nek kelas kowe ora ngerti lah kelasnya. Burung, yuk. Ya, oh tak irungi. Kancani. Nah, pas kakak Balmin lurus. Iki apa iki? Ini toilet. Jadi tapi. Walah. Nah, nek kene iki pitu D kelas kalian. Nah, kuwi pitu D nih. Dia sekolah Heeh. Iki pitu D. Nek kowe arep ndekek ke tas mlebu sik. Ya. Tak kancani. Kira. Ayo jalan-jalan mau tas sekolah. Ayo, ayo. Tak irungi. Ya. Tak irungi sekolah kene. Ya. Hobine doan apa? Hobiku ki masak, soalnya aku seneng makan. Hobiku ya masak. Aku ya. Aku aja toh. Endi? Dan hobinya doang. Hobiku bal-balan dan amat sehat. Oh, lah. Hobimu apa sih? Ya, aku masih balik aku suwe, Pak. Oh, alah. Kayak cita-citanya doang apa? Cita-citaku jadi tentara. Aku tadi megang. Ini mau ngopi. Oh, ini rumah Lapipa. Oh. Jualan gawe ramuan apa ora sik lagi? Oh. Ning kene. Oh, ning kene. Nek kono ki apa kono ki, Mak? Nah, Iki? nek iki ruang BK. Ruangan BK karo nggo umat Katolik, nek doan agamane Katolik. Ning kene ada. Ya nek perpustakaane nih. Oh, nek pustakaan ning dulu. Neng dhuwur neno. Lah, kok aku gak meneh? Ya wis, ayo. Yuk. Nah, nek iki perpustakaane. Nah, nek jero kene to akeh fasilitasé, eneng AC, kipas, sofa karo bag. Terus nek misale kowe ra gelem maca buku sing abot-abot, kowe iso ndelok buku digital. Ini ra oleh berisik ya berarti. Ra oleh. Alas kaki ya eneng tepate. Terus nek kamera buku alas kakine dicopot. Ya wis ya, sok nah, nuwun ya. Ya, aku yang kira ya arep balik kok.